Melek o matamu, Mas. Moh, mek aku melek mundak tadi pengin. Ini parah ini. Tenang. Mbak, aku iki teleponan karo pacarku iki 35 jam. Kira-kira wonge setia apa ora ya karo aku? Halah. Gak jadian. Ora eneng. Dihapusi ngono kuwi wis ora eneng. Lah wong leh telepon lho nang cangkem ngantek meniren lho. 2024 sing dikeloni bendina kuwi lho karo anek setia kok mbok simak mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Agek tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan gak HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Tangane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya pangga setia. Ya enek bener nek ngono kuwi. Iso. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Mbak, resep ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan. Lelek gur terimakno teleponane yo muthukno lambemu tak omongno. Ayo dimakan yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbok ning luar kota, mbok ning luar negeri, nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungannya? ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale apa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane apa tetap ngawoni barang. Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Mas yo saiki awake dhewe ado-adohan. Iya ki, Dik. Lah emang nyapo? Awake dhewe jarang ketemu. Jarang ketemu ya ora apa-apa to, Dik. Kan iso VC. Ketemu mek lewat PC, lewat telepon. Lewat telepon ya ora apa-apa. Najan kangen ya sing diampung HP-ne. Sampeyan ndek kuno selalu jaga hati nggih, Mas. Yo, nek atiku tak jaga. Tapi nek mripatku ora iso dijaga. Mosok nek ngopo-ngopo kudu karo merem. Mas, Nyapa? wis mulai durung. Wis lagi teko. Wis makmu rong. Yo ngurung delet bekas. Mas, lagi apa? Lagi ngopi lho. Mas, fotomu tak posting ya guys. Tak karepmu sementing awakmu bahagian. Aku kangen. Setengah jam yang lalu teleponan nih kangen neh. Mas, kembengi telepon jam piro? Jam 12 ben sahdu. Asik.